Katon orang bayo biasa nih. Penteng kok bakme boyo. Kaya api sayane bagas orang. Bantai angin mubat mahir. Obra abrik pisan. Ombak borok dulu gede. Kaya ngene pratondo bakal ono bakal teko. Oi, opo ae? Ewan gede malam tunggang. Woi, ono maenko. Woi, maenko, tebonemu. Tebonemu. Woi, tebonemu. Awas. Ono tebonemu. Ayo podo dikepung. Ayo podo dipodo bareng-bareng. Yo!
patiya iki Kyai Maesasura wis bisa tak purba. Muga-muga sak tedhak turune bisa mahanani para kadang amontani kinarya garulang luku. Mula seksenana para sedulur, wiwit dina iki wewengkon pesisir kidul bakal ayem-ayem gemah ripah loh jinawi saruja.